Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. La haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, terutama dumateng konco-konco jamaah pengaosan kitab hikam rahimakumullah. Alhamdulillah kula kali sampean sedidik-sedidik sik saged kepanggih mawon. Iku tandane kula mbek sampean niku sik diparingi slamet nang Gusti Allah, diparingi dawa umur lan umure diparingi barokah, tandane sik gelem ngaji. Mila mandar muga pertemuan kita yang setiap waktu pengajian ini kita dijadikan oleh orang yang mampu untuk mengantisipasi, mengertikan sebuah kata-kata dengan mengambil kesimpulan yang sangat bijaksana sekali, sehingga kula kali panjenengan sedaya tidak mengambil kesimpulan hanya sepotong-potong saja. Dadi kula ambek sampean niki lek ngrungokno pidatone wong aja dirungokno sak potong-potong. Ana pidato ngrungokno nyeritakno wong sirsiran. Aja sirsirane tok sing ditiru. Buah dan hasil daripada cerita kita, mulai saking cerita sirsiran sampai sak teruse, itu apa? Nah, nek apik monggo kita terusaken, kita lakoni. Nek elek maka monggo secepatnya kita menjauhi. Ngoten lho. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, bismillahirrahmanirrahim. Waqad yakfifu hijabuhu fayura'i bihi wa yatlubu hamdan nasilahu. Waqad yakfifu lan terkadang kandel, kadang-kadang ketel apa hijabuhu aling-alingi Allah, aling-alingi abad. Fayura'i mongko ngetok-ngetok akan sapa abad bi kelawan amal. Wayat lubu lan nupre sapa abad hamdan nasi ing pemujine menungso lau maring abad. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, kadang-kadang manusia itu menganggap amalnya sendiri, bukan hanya sekedar menganggap amalnya, tapi justru terkadang amalnya itu dikajukno nang wong liya. Aku iki masih anake wong tani. Sekolahku ben aku tepak kuliah iku ranking 1 terus aku. Tak gelem aku ranking 2. Lho, salah wis muni apik. Kate apike niku disandarno nang awake dhewe. Lek wis kebagusane niku disandaraken dateng awak dhewe ni, itu berarti penghalang yang ada di dalam hati kita ini sangat tebal sekali. Newemen kandele penghalangi. Kok andai kata mboten kandel-kandel penghalangi, niscaya kula mbek sampean tidak sampai akan menonjolkan amal kita kepada orang lain, tapi mungkin hanya akan menganggap bahwa kesuksesan yang kita capai ini adalah dengan jerih payah kita. Kok aku ndak ngene, arek iku ndak ngono, biyen tak wuru aku, kok andai kata ndak tak wuru aku ndak kira dadi wong pinter. Iku salah wis ngaku muruk niku penggaweane awake dhewe, terus sik ngaku bahwa kelakuan niku adalah kelakuan yang mendapat ranking dan paling bagus. Lek ana wong wis ya mengatakan siapa aku, siapa saya, waduh, niku berarti pancene wong bosok niku bapak-bapak. Pancene tiang nakal lek ngoten niku. Pancene wis nemen oleh ketutupan, kekandelen tutupane. Hadza wa yatlubu hamdan nas, dan jaluk dilem menungso. Dadi lek ngamal kebagusan niku diketok-ketokno nang wong. Lan kepingin di alam wong liya
Hadza kulluhu minasyirkil khafi. Hadza utawi iki fayuroi. Kulluhu sakabehane hadza iku minasyirki saking syirik al khafi kang samar. Al qadhi kang nyacataken apa hadza fil ikhlas dalam ikhlas. Wal ikhlasu utawi ikhlas syartun iku dadi syarat fi qabulil amali ing dalam ketrimone amal. Fi qabulil amali ing dalam ketrimone amal. Kama kaya keterangan marra kang wis liwat apa mawahina idzin lan ing dalam yalalikane ikilah laula jamilu satri lam yakun amalun ahlan lil qabul fayakunu mongko ana apa iktimadul muridi tetanggenane wong kang ngarepaken wusul maring Allah tetanggenan wong kang ngarepaken wusuli ing dalem tumekane murid ala fadlillahi ing atase anugrahe Allah wa karomihi lan kelomanane Allah la ala ijtihadi ora ing atase ijtihate murid. Bapak-bapak, ibu-ibu yang kula hormati, kalau ada orang sampai memperlihatkan amal-amal perbuatannya kepada orang lain, sengaja wis amale niku diketokno nang wong, dan dia menginginkan agar orang lain menyanjungnya supaya wong liya niku ngalem nang kelakuan niku mang. Lho kepingin dialem, kepingin dipuji menungso, amale diketok-ketokno nang wong niku jenenge golongane syirik khafi. Al-qadhi fil ikhlasi. Yang mana syirik khafi ini akan mencacatkan kita dalam keikhlasan kita. Jadi gara-gara kula mbek sampean kepingin dialem menungso, ngetok-ngetokno amal nang menungso, maka keinginan seperti ini dianggap syirik yang samar yang dapat merusak keikhlasan. Jadi kira-kira lek mengamal iku aja sampai ketok wong. Nek sampean ngamal iku kira-kira aja sampai ndek ati ki ono keinginan dikatakan orang yang paling bagus, dikatakan orang sing paling pinter. Sampai nyambut gawe diketok-ketok nang wong supaya ketok cakang. Terus lek wis ketok capang katanya kaya apa? Ndak oleh diketok-ketok nang wong supaya wong liya ngalem lek awake ini ku cakang. Wong barangan ngoten kok diketok-ketok nang wong. Napa sih ikhlas niku? Napa posisinya ikhlas di dalam amal? Wal ikhlasu syartun fi qabulil amali. Ikhlas ini adalah termasuk syarat diterimanya amal kula kali panjenengan sedaya. Kok ndak ana ikhlas, maka amal kita tidak akan diterima apa-apa. Al amalu bila ikhlasin kal jasadi bila ruhin. Amal tanpa ikhlas sama dengan jasad tanpa memakai ruh. Artinya mati. Kalau sudah mati, maka jasad yang sudah mati itu tadi tidak akan bisa berbuat apa-apa. Ndak iso nglakoni apa-apa, ndak duwe apa-apa. Krana napa? Krana mboten ikhlas. Dan ikhlas itu minangka ruh. Lek ndak ana ruh berarti mati. Lek mati, ya ndak ana manfaate wong mati. Manusia akan mampu menjabat apa saja selagi dia masih hidup dan akalnya normal. Tapi senajan wis akale normal, cerdas, pinter, lek sekolah oleh ranking terus, tapi wonge mati ruhe mboten wonten, apakah bisa berpengaruh? Apakah dia bisa menjadi seorang pejabat? Apa dia bisa menjadi seorang pemimpin dan lain sebagainya? Yang jelas mboten saged. Ngoten. Nah iso. Dadi amal niku lek kepengin ketrima tetep kudu ikhlas. Wa inna idzin fayakunu i'timadul muridi fi wusulihi ala fadlillahi wa karomihi la ala jtihadihi. Lek ngoten berarti seorang yang menghendaki baik dengan Allah apabila berpegangan di dalam usulnya dengan fadlullah dan kelomanane Allah tidak kepada ijtihadnya,
Maka tetanggenane apa yang diandalkan adalah hanya fadlnya Allah dan kelemanannya Allah, bukan amal kita. Maka nonton setunggal tiang niku ditemukan ada di dalam batu. Yang batu itu tertutup dengan rapat. Wong niku ndak tahu metu-metu. Sak dawane ana nek njero watu niku sujud tok nang Gusti Allah. Berpuluh-puluh tahun dia bersujud datang Allah Subhanahu wa taala yang bertempat ada di dalamnya batu. Ndak mungkin dia akan riak. Ndak mungkin dia kepingin di alam uang. Tapi berpuluhan tahun. Namun setelah demikian ada orang tanya, innallaha sayadkhilukal jannata bifadlihi. Wong sing ibadah ana ndek jerone watu pirang-pirang puluh tahun itu perlu kamu jadi catatan bahwa awakmu iku iso mlebu nang swarga hanya karena ada fadl anugerah saking ngarsane Gusti Allah. Kok ndak ana fadl saking ngarsane Gusti Allah kok ndak iso mlebu swarga le. Akhire wong niku ndak trimo. Diarani mlebune nang swarga niku mergo oleh rahmat saking Gusti Allah. Mergo oleh fadl saking Gusti Allah, dhek mboten percaya. Krana mboten percaya terus dhek ngucap ngomong, "La bal bi'amali." Aku besok bakal mlebu nang swarga duduk ngangge rahmat lan fadl saking ngarsane Gusti Allah, tetapi aku iki bakal mlebu nang swarga nglawan ngangge tiket amalku dhewe. Akhire krana matur kaya ngeten, malaikat niki kaya ndak trimo. Wong malaikat niku wis ngerti. Al malaikat niku wis paham sak pira kelakuan kula sampean. Dadi akhire dhek niku mboten percaya. Krana dhek niku mboten percaya, akhire matur dhateng Gusti Allah, Gusti niki wonten kaulane panjenengan. Pira sing kajeng mlebu swarga dengan mengandalkan amalnya sendiri. Allah matur, "Jikin nikmate moto timbangan ambek ibadah sak dawane urip. Dipundhut nikmate mripat 2, mripat kalih. Niki ditimbang karo ibadahe sing ndak tahu metu-metu ana ning jerone watu, Mang. Setelah ditimbang dengan jujur ternyata amalnya orang itu tadi kalah. Hanya dibandingkan dengan kenikmatannya mata saja. Sekalipun matanya tidak pernah dibuat melakukan maksiat, dateng ngarsane Gusti Allah. Apa maning kula ambek sampean ado apane sing kate dintelno to, Pak? Wong kula ambek sampean nek metu nang pasar, ketok bokong ya mendeli, ketok wong ayu ya mendeli, ketok wong langsing ya mendeli, terus mendeli tok. Ibadah kula ambek sampean cingkrang-cingkrang kaya ngeten. Terus katene mlebu swarga, mlebu teko ndi? Lek sampean katene mlebu swarga, amal mana yang akan Anda andalkan? Sing sampean ndel-ndelno niku amal sing endi? Lek wis kaya ngoten modele. Tak ana, kula mbek sampean sembayang kadang-kadang di ati niku kepingin dialem wong. Poso di ati ya kepingin dialem wong diarani kuat poso. Wiritan kepingin dialem wong jarene cek diarani kuat wiritan. Amal kula kali panjenengan yang selalu dihantui ingin dialem, kepingin ketok wong, kepingin ngeten. Mana mungkin itu akan menjadikan kita ini usul datang Gusti Allah, mboten mungkin. Ngeten lho. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, dawuh sing dipun aturaken ke musonep niku walau kola. Lamun dawuh sa musonep laula fadluhu, ing nyatane dawuh laula fadluhu. Ing dawuh laula fadluhu. Laula fadlu lamun ora ana utahe fadhole Allah iku maujud lakana moko yektine ana apa kauluhu aula iku utama sakjane daune tiyang ingkang nyarai kitab Hikam niki laula jamilu satrihi andai kata tidak memakai dawuh laula jamilu satrihi cek ndak bengong nang wong pakai laula jamilu satrihi barang kok andai kata diganti langsung laula fadluhu lam yakun amalun ahlan lil qabul. Andai kata tidak ada fadl saking ngarsani Gusti Allah, niscaya tidak ada satupun amal yang pantas untuk diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ojo sembayang kabeh siji ndilo ndak ana sing diterima. Napa? Krana menungso niku selalu ngakoni teke dhewe.
Padahal duduk teke dhewe, tapi ngadane Gusti Allah. Semuanya teke Gusti Allah. Sedaya ngadane Gusti Allah. Terus kula mbek sampean katene ngakoni niku apa ndak ngaku-ngaku jenenge. Wong kula mbek sampean lho amale iso diterima nang Gusti Allah krana ditutupi nang Gusti Allah kesalahane. Kok andai kata ndak ditutupi nang Gusti Allah kesalahane ketok kabeh kesalahan kula sampean. Mila mandar muga kula mbek sampean iki dadi wong yang betul-betul dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kemudian sifat-sifat kita yang jelek ini akan ditutupi oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sifat-sifatnya yang baik akhirnya diberikan kepada kita, dan kita menjadi orang yang mendapat ridhonya. Allahumma amin ya rabbal alamin. Tapi menungso niku pancene bendina apa Pak kumpul ambek wong. Kadang-kadang kumpul ambek wong ngamukan, melok ngamukan. Kumpul ambek wong cengeng, nangisan, melok nangisan. Kumpul karo wong medhit, melok medhit. Terus ngoten tok menungso niku. Gangguane terlalu gede. Dadi lek gangguane terlalu gede ya masyaallah wis. Tambah ado kula ambek sampean sing katene usul dateng ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Sing amal ibadah salat nggih ngoten. Sing amal ibadah zakat iya ngoten. Sing amal ibadah liyane juga seperti itu. Selalu ada saja kita yang mempengaruhi, sehingga amal perbuatan kita yang terlihat zahirnya baik, tapi kenyataannya akan menjadi amal jelek krana kula sampean kepingin dialem wong. Hadirin wal hadirat, mustami'in wal mustami'at rahimakumullah. Anta, monggo kita terusaken. Anta ila hilmihi idza ata'tahu ahwaju minka ila hilmihi idza asaitahu. Anta utawi sira ila hilmihi maring sifat arise Allah. Aris niku ndukure sifat Ar-Rahman, ndukure sifat Ar-Rahman Ar-Rauf, ndukure sifat Ar-Rauf Al-Hilim. Anta utawi sira ila ilmi maring sifat arise Allah. Idza ata'ta arikalane taat sapa sira hu ing Allah, ahwaju iku luwih butuh sapa sira mingka ketimbang saking sira ila ilmihi maring sifat arise Allah. Idza asaitahu arikalane maksiat sapa sira hu ing Allah. Sampean nglakoni ibadah karo nglakoni maksiat, nang sifat ilimi Allah niku butuhan lek kula sampean nglakoni ibadah. Sifat nutup-nutupine kesalahane Allah datang kita itu lebih kita butuhkan ketika kita beribadah ketimbang kula sampean butuhne nang sifat tutup-tutupi Allah pada saat kita melakukan kemaksiatan. Tadi lek sampean maksiat nun sewu koyok-koyok ndak pati butuh nang tutup-tutupi Allah krana awak wis rumoso elek. Tapi lek ketika kita melakukan ketaatan, kita beribadah datang Gusti Allah, itu jelas lebih membutuhkan kepada sifat hilimnya Allah. Napa? Krana lek tepak ibadah niku biasa wong niku ngrasa apik. Ngrasa koyok-koyok wis dosane entek ngoten. Cek gampange ngrasa dosa entek wong barang ibadah sing dilakoni mek sak celemit. Sedekah mek 1.000 2.000 ngaku dadi wong paling apik dhewe. Ya wis ngoten niku menungso. Ndak pati ketok apike, ketok eleke. Tapi lek tiyang niku pun nglakoni maksiat, biasane atine niku luwih asor. Duh. Awak iki wong bodoh. Awak iki wong ado nang Gusti Allah. Iya lek sampean wong cedhek nang Gusti Allah. Wong sing gelem muni ngoten niku itu justru lebih baik daripada orang yang mengatakan, iki lho aku ibadahku koyok ngene, koyok ngene, koyok ngene. Tapi ya syukur temenan. Lek mboten temenan ya percuma, apa-apa mawon lek mboten temenan iki percuma. Goro jenenge. Wadzalika utahe mengkono-mengkono ahwaju mingka. Iku anal muti'a sak temene wong kang taat, wong kang ibadah. Qad ya'ridu terkadang anyar teko au maring muti inda taatihi ing dalam nalikane taati muti ahwalun
apa pira-pira tingkah karu'yati nafsihi kaya ningali ing awak dhewe ne muti wal ijabi karu'yati nafsi utawi ahwal ngoten ini lek maknane niku ngoten qad ya'ridu lahu inda taati ahwalun karu'yati nafsi utawi ahwal ay hunna utawa hiya karu'yati nafsi kaya ningali ing awak dhewe ne muti wal ijabi lan gawakaken wal kibrilan gumedhe wasdira il ghairi lan ngino-ngino ing wong liya wastihqafihi lan wastihqaqihil jazaa lan oleh ngahakine abad al jazaa ing walesane amale ila ghairi dzalika hingga liyane mengkono-mengkono ru'yatu nafsihi min kabairil qulubi iku min kabairil qulubi utawi wujudul ahwal utawi ru'yatu nafsihi wal ijab wal kibri wa izdira'ul ghairi wastihqaquhul jaza ila ghairi dzalik iku min kabairid dzunub qulub setengah saking pira-pira dosa gedene pira-pira ati. Dadi wong niku leke awake tepak ibadah niku luwih membutuhkan datang pertolongane Allah. Sifat hilime Allah ketimbang dhek tepak nglakoni maksiat. Apa kok ngoten? Nggih. Krana leke tiyang niku sedang nglakoni ibadah, biasa ndek ati niku timbul beberapa tingkah, beberapa pengakuan. Contone karu'yati nafsihi kaya ndelok ing awak dhewe ni abet. Didelok awak ini. Wal ijabilan gawakaken awake dhewe. Lek wong nglakoni dosa ndak kira. Tapi lek tiyang ibadah macem-macem di atine niku apa maning sing ndek bathuke ketok rada ireng. Kadang-kadang nun sewu lho nggih. Duduk kok kula niki ngelokaken panjenengan. Afate wong sing ahli ibadah niku kaya ngoten. Wong sing iso maca kitab, malah ndek atine niku krasa lek awake pinter. Lho. Krasa awake pinter niku jeneng sombong. Gawokno awake dhewe. Nganggep apik nang awake dhewe. Lu lek wis nganggep nang awake dhewe luwih elek ketimbang wong sing jelas nglakoni dosa. Soale tiyang niku lek nglakoni dosa akeh-akeh ngrasa ino. Tapi nuwun sewu, omongan kula niki jangan diartikan oleh ngono aku nglakoni dosa ae aja. Soale lek nglakoni dosa sampeyan niku wis jelas dosa. Cuma untuk ngakoni apik, ngakoni bagus niku kadang-kadang enggak sampai seperti itu. Tapi lek tiang sing ahli ibadah, sok-sok dirinya itu ngaku apik dhewe. Sok-sok dirinya itu ngaku wong sing paling bener dhewe. Ndak padha karo tiang sing tepak ngelakoni maksiat dateng ngarsane Gusti Allah. Tapi ya sing jelas sing paling elek, salah wis kelakuane elek, sing ngaku apik. Wah niki sing paling berbahaya niku. Salah awake ngaku elek, salah awake wis nglakoni barang elek ngaku apik. Niku elek-eleke menungso. Wong barangan wong nglakoni kebagusan ae ngaku awake bener dhewe niku salah. Apa maning wong nglakoni kelakuane elek ngaku bener dhewe. Wah niki tambah ndak karu-karuan niku dadine. Orang lain diremehno. Wah lek kon niku ngerti apa, lek goblok lah goblok lah. Lek aku ngene, kono barang ndak tau mondok kok metu wae. Wis bodoh lah bodoh, mari ojo cara makan cer, ojo nul makan nul. Iku lho, lek wong nglakoni kebagusan niku koyo ngoten. Nah, ketika ada orang melakukan satu perbuatan baik dan dia melihat bahwa dirinya itu orang baik, ngakoni apik, lan awak ini ku lebih baik daripada orang lain, krono punya kepandaian, krono punya kepinteran, punya pengakuan seperti ini. Dan ngakoni nilai amalnya itu berhak untuk mendapatkan balasan saking Gusti Allah. Orang yang punya pengakuan dalam hatinya seperti ini, berarti hatinya itu tepak ngelakoni dosa gede. Atine ki nglakoni dosa gede. Dadi ngaku luwih apik. Terus ngremehno wong liya, ndelok awake dhewe ngremehno wong liya.
mengaku bahwa amalnya itu bisa mendapatkan balasan saking ngarsane Gusti Allah, ngeten iki termasuk dosa sing gedhe, dosane ati. Lek pun ngoten fayukhafu, moko den kuatiraken apa antataqallaba yen to kewalik, yen to dadi apa taatuhu taati abad maksiatan iku maksiat, enakan ngoten wis. Dadi yataqallabu didadekno fi'il sing kaya kana. Fayukhafu moko den kuatiraken apa antataqallaba yen to balik, yen to dadi apa taatuhu taati abad dadi ku maksiatan maksiat. Lek tiyang niku atine wis ngrasa apik, ngrasa luwih bagus ketimbang wong liya, ngrasa luwih bener ngremehno wong liya, maka jangan-jangan amal ibadah yang sedang dia lakukan itu justru tidak akan menjadi ibadah, tetapi akan menjadi kemaksiatan saking ngarsane awake dhewe dhateng ngarsane Gusti Allah. Sing asale apik, berhubung awake niku ngrasa kepengin dialem, ngrasa luwih apik, ngrasa bahwa orang lain itu ada di bawah tingkatannya, maka jangan-jangan amal ibadah yang dilakukan itu akan berbalik menjadi jelek, berbalik dadi elek. Ngoten lho. Nauzubillah tsumma nauzubillah. Markane kula kali sampean lek tepak ibadah nang Gusti Allah, ayo digoceki atine. Diotik dodone, ojo sampai enggak ada perasaan luwih apik, ojo sampai enggak ada perasaan wong liya luwih elek ketimbang awake. Ojo sampai duwe perasaan awake niku ngungkuli wong ana ndek njikuri wong liya, ndak gelem disalahno wong. Mandar muga dados tiyang sing saged mekaten. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Wal asi utawi wong kang maksiat iku rubama tahmilu, terkadang gelemaken hu ing asi apa maksiatuhu kemaksiatane asi alal hadari ing atase ngreksa wal khaufi lan wedi min rabbihi saking pangerane asi. Siji lek wong niku tepak maksiat, kadang-kadang maksiat itu mendorong pelakunya untuk makin takut dateng ngarsane Allah. Aduh, awak-awakan iki aja ngreken mlebu swarga, wis dak dilebokno neraka ae wis untung wisan. Lha mari ngoten, ngrasa awak ini ku rendah. Lu ngrasa awak rendah niku lho sing malih dirakoni apik dari Gusti Allah. Lek ana wong ngrasa awake apik, apa maneh sampe ngilokno wong, waduh. Perlu panjenengan eling-eling Bu nggih. Lek onten tiyang ngelekno wong, lek ana wong ngilokno wong liya, berarti sing ngilokno niku luwih elek ketimbang sing diilokno. Niku pastiun. Dadi sampean lek diilokno wong ojo susah, ojo pegel. Ana wong ngilokno sampean, mesti pun sing ngilokno niku luwih elek. Sakwali elek sampean ngilokno wong, berarti sampean iku luwih elek. Mila saking menika mandhan muga kula kali panjenengan dijadikan orang yang betul-betul sadar dan menyadari siapa sih sebetulnya diri kita ini. Dan semoga kita dijadikan orang yang tahu seberapa ukuran amal ibadah kita. Sehingga kita bisa mawas diri, ngati-ngati ndak sampai ngapikno awake dhewe, ngelek-ngelekno wong liya. Amin amin ya rabbal alamin. Sakmenten ingkang saged kawula aturaken. Salah lupute nyuwun agung pun pangapunten. Hadanallahu wa iyyakum wal afa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.